ngetokne ati ngono ri. Ben rit ketok. Pasak ora tetek alian. Ijik plak. Sing gedhe tok ngarekan. Ngene iki rekoso. Nah. Ora. Aman. Lah ya ngono wae kaya anu kaya topi kul ngiwonengen ngono kae. Kaya ndek ben kae. Adek rikat men cah, olehmu mlaku iki. Hela. Tenang. Kanan iki. Dolanan. Iso video cah cilik-cilik dolanan. Yo. Di anu. Iya, Mas. Terus ke Mas. Udah gareng malah yang-yangan ini pro cetho iki. Bane gembos. Mas. Dia lagi ngono iki didorong. Play, main dorong, play. Lah ya nek mulai jam 6 ki gek diunggane nek mulai jam 9 leren sih ngono kae lho. Nek mulai esuk ya engko sik. Lah ya nek mulai esuk turu sik. Nah di sesuk neneh ya. Nginep neh sisan. Apa sih Senin bae? Borongan 1000 ae gek doliran leren bae. Apa tanri? Ora no. Ayo, kanan kiri. Hop. Barang tak leren dhewe tak leren ae. Lah ya kono sing disalehne awak dhewe ngene gek langsung jundung. Ayo. Lah ya ngono. Biru. Muter lho. Lah mulane aku kan biru. Rene cak, dene kunci. Sik, lho. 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 Sik, lho.
Gol. Oke. Gandele. Ayo disurung, suruh. Pungkulo sik. Ayo. Disurung. Rodok buri ngene lho, Ndra. Pas bareng. Nah, nonton cah iki. Aku tak sing nonton pisan-pisan cah. Duh. Kalem yo. Ya, ndek ne cah. Gua sak kepel, weh, reng, kui wingi sing muda kon dhuwur kono aku kui jek kelingan aku, pokole kui. Cemilin itu mau ngarep saya, ho? Belum. Udah, Ri, ngetok ne ati ngono Ri, ben rit ketok anu Ri. Bisa naik sing ada ya. Cino. Ngwije urung rampung kok rampung apane? Loh. Terakhir kuwi, Plak. Wis Jon gek mulya, bojomu wis ngenteni rampung. Klender, ini lagi kerdi peluang dari anda engine.